Nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa jami ummatihi wa jami ummatihi wa jami ummatihi. Sayyidul Fatihah. Ya kanam ya kanam sa'in suratun tashtoba. Gladi radina bi Allah idina risalah Abdul Qadir Jailani Muhammad al-Ghazali wala hadirati Raden Ahmad Sunan Kalijogo ila hadirati Syed Ahmad Ali Al-Qadiri Al-Hasani Abang Kamaluddin Mahali Maulana Junul Kasir wala hadirati khususan hadal mu'alif kitab Hasan Sadili wa nafa'ana Allah bihi. Sayyidul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Buka halaman 4 sing jero donga bidalail khairatin. Awalan ing dalam kalibane istighfarun maca istighfar sulusu maratin 3 ampalan. Sanian kaping pindhone tusoli maca selawat sira ala nabi ngatasi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam oleh maca salah samaratin kelawan 3 ampalan. Sumata qra'u nuli maca sira surat Fatihah salah samaratin 3 ampalan. Salah samaratin 3 ampalan. Marotan kelambalan liridho ilahi ta'ala gitu. Wa marotan sambalan liruhi sayyidina Muhammad. Wa marotan samban liruhi sayyidina Abu Abdullah Muhammad bin Sulaiman Jazuli rahmatullah alaihi. Wa badaulan sause Fatihah maca-maca Fatihah atau sing dur kae mau takro maca ayat kursi ayat duri Allah sertane apa ki ayat Allah khairul hafidin. Maksud iki maca ayat kursi sampai teko khairul hafidan. Allah khairul hafidan. Wa ta'ala iku arhamur rahimin luwih welas-welase kang welas. Wa taqra'ulan maca sira marutan kan sambalan oleh maca asmaul husna ing asmaul husna ila akhiriha tumeka akhir asmaul husna. Wa batulan sakwuse maca iki mau taqra'u maca meneh marutan kan asma nabi ing asma Nabi Muhammad bisolawati kelan maca utawa ndonga selawat. Wa madu'ai lan sarta fi awaliha ing dalem awale asma nabi wa akhiril lan akhir asma nabi. Wa batulan sawuse maca asma nabi takro maca sira min awali nuskhatin saking awali tulisan ila akhirnya temeka akhire nuskah. Wa bi itmami dungai lan kelawan nyampurnakake donga muayane kang den tontokake. Wa biniati lan kelanian kholisatin kang murni makdunan kang den idini makdunan katene sadikun tur kang temen ingsaa lamun teng ngersake sapa Allah taala Gusti Allah taala. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi keterangan iki kalau membaca dalail sing iki cetakan, yang pertama itu membaca istighfar 3 kali. Setelah itu yang kedua membaca sholawat 3 kali. Setelah itu hadiah Fatihah 3 kali. Yang pertama liridhoillah ta'ala. Terus yang kedua wali ruhi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga liruhi Sayyidina Abu Abdullah Muhammad bin Sulaiman Jazuli sing ngarang kitab Dalail iki. Nah terus tak peseni sampean bacalah tiap-tiap kitab kuwi
sampean ngerteni sing aran kitab, sampean hadiah Fatihah. Nah, kuwi sampean telateni. Insyaallah sampean akan mudah mendapatkan ilmu yang bermanfaat. Allahumma aku diling-iling. Nah, wabatu takro setelah hadiah Fatihah 3 kali, setelah itu bacalah ayat kursi sampai khairul hafidun wala yaudu khibtuma wa wal aliyul azim. Tapi itu terus nih, wa arhamur rahimin. Nah, setelah itu watakro marotan dan bacalah asmaul husna 1 kali sampai akhir. Nah, setelah membaca asmaul husna, bacalah asma Nabi Muhammad dengan membaca sholawat. Maksudnya jenenge Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ngono lho maksudnya, ya. Maksud ngono. Wa ma du'ai serta disertai dengan doa awal sampai akhir. Wa ba'du, nah setelah membaca nama Nabi takra'u, maka bacalah dari awal kitab ini nuskhoh tulisan gitu sampai akhir, serta dan menyempurnakan doa yang telah ditentukan. Karena ini doanya sing kari dewi iki. Terus dengan niat yang baik, niat yang diizini, niat yang benar, insyaallah taala. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu la ilaha illa huwa. Wa utai Allah iku Allahun Allah. Wallahu la ilaha illa huwa. Wallahu kul wallahu wahad. Wallahu la ilaha illa huwa. Wa utai Allah iku Allah alladzi ya Allah la ilaha ora ono sing maujud ilahua kecuali Allah. Dadi la ilaha ora ono pangeran kang wajib disembah, berarti enek pangeran tandingan. Maksud umpamane kan biasanya wong maknane kan la ilaha ora ono pangeran kang wajib disembah ilallah kejaba Allah. Biasanya lek maknane kan kiai-kiai kuno ngono. Dadi ini lek maknane yo la ilaha yo ora enek sing liyane Allah. Ilahu kecuali Allah. Jadi kalau di maknane la ilaha ora ana pangeran kang wajib disembah, berarti enek pangeran liya. Maksud iki. Lah iki mulakno wujud kidam bako, wujud hakikinya yang wujud itu hanyalah Allah. Selain daripada Allah itu tidak wujud, karena asalnya tidak ada terus ditiadakan. Tapi ditanamke ning awak yang wujud hakiki itu hanyalah Allah. Hanyalah Allah. Jadi orang yang sing wujud kecuali Allah. Di surga neraka ya ora wujud. Ar-Rahman Rahim Malikun Rahman Ar-Rahman jala-jala Rahim jala Malik jala kudu jala-jala ning kene ora dimaknani. Satu jadi tak terus nih sampai nanti bolak-balik maca. Nah terus sampai as-saburu jala-jala alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah lam yalid ora lahir sapa Allah, walam yulad lan ora dilahirake sapa Allah, walam yakun lan ora ana lahu Allah apane kufuwan kang madani sapa hadun wong suci. Tadi surat Ikhlas itu karena dikatakan kalimat surat Ikhlas karena mengandung tauhid. Alladzi lam yalid, alladzi Allah ki ora nglahirake tur ora dilahirake. Allah orang nglahirne ya ora dilahirne. Nah terus kepiye jajalmu mikir? Kan ora iso kena dipikir to. Jajale. Walam yakul lahu lan ora ana kanggone Allah apa sajalah ora enek sing madani. Mulane awake dhewe kabeh iki makhluke enek sing madani, kok awake dhewe ngerti maring Allah sing sak bener-bener ngerti yo gak bakalan iso.
Nggak bakalan iso. Awake dhewe mung ngerti yo ngerti maring Allah tapi yo ora sing saru yo panggang gak iso. Kowe saiki penak omong aku gampang ae. Kowe ngerti kowe awakmu pura-pura? Ngerti. Kowe apa ngerti ning awakmu dhewe jajal. Unyeng-unyengmu ning ndi jajale. Ngerti bentuke unyeng-unyeng kan gak iso to. Tapi kan kowe ngerti, yo iki aku. Kowe ngerti karo Sukaraja, ngerti Sukaraja ndi iki. Tapi kowe apa ngerti sekabehane? Ning Sukaraja ki enek cacing, enek kodhok, kintel, enek semut, enek tengu, enek nyamuk. Nyamuke piro jajale? Paling mun jawab nyamuke kalih, Pak. Lanang kalih wedok. Kan ngono jawabmu paling. Kowe ngerti Sukaraja, ngerti, tapi ngerti sejatine sekeseluruhane iso ora kowe? Lho karo makhluk ora ngerti. Awake dhewe apa meneh maring Allah. Dadi lekmu mikir ngono ya, lekmu mikir. Lho sampean ketekan ujug-ujug ceblok ning ngarepmu akik lho sampean isiran to. Betul to. Lho Allah ku lho ora lahir, ora dilahirne. Piye? Ya ora piye sing ngono kuwi. Ngono lho. Tapi kan sampean maca surat Ikhlas piye jajale? Biasa to? Wis sampe ora mbok rasakne, ngono lho. Sampai ora rasakne. Mulane aku dhewe mbiyen tiap bengi bar salat Isya rata-rata ya pirang-pirang tahun maca surat Ikhlas kuwi ya minimal ping 1000 ki minimal. Ngono digojlok Abah, ning Abah digojlok Mar dalem, Pak. Aku ki lek nyekel pedang ki Mar. Nyekel pedang teko Bakauni panjang po. Bakauni lambin nyebutnya Bakauni apa ya? Teko Bakauni nyekel pedang karo maca surat Ikhlas ping 3 ku wis teko Merak iki, Mas. Kowe ping 1000 bendina ora. Kan padha gojolok aku to bidane. Maksud kowe? Mas. Laisa kamisli saun wa huwa samiul basir. Laisa kamisli saun laisa ora kamisli kang madani Allah apa saun suci-suci. Allah awake dhewe iki lho. Tuhane awake dhewe lho. Tidak ada sama sekali yang menyamai. Itu hebatnya. Jadi sampean karo barang sing langka, barang sing antik, sing dhewean, sing ora enek liyane, seneng to? Lah karo Allah kok awake dhewe ora seneng, jajal to. Makanya sering saya mengatakan senyum budaya manusia kayak wa samun alim. Dan Allah itu maha mendengar, Allah itu maha waspada. Tidak terus nih halaman 10. Yaqra'u qabla suru'i fi asma'in Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yaqra'u maca sapa wong qabla suru'i sadurunge tumandang. Sing tulisan iku lho. Yaqra'u maca sapa wong qabla suru'i sadurunge tumandang, sadurunge nglakoni fi asma'in Nabi ing dalem maca namane Nabi Muhammad. Nah sadurunge maca asma Nabi gatekno iki. Ning sing ngarang kitab kon maca iki dhisik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah sakabehane puji lillahi kang Allah Rabbil alamin kang makan kabeh. Wa hasbi ta kang cukup ingsun ku Allah. Wa nikmat lan sak bagus-baguse maksudnya Allah ki lho. Wa nikmat lan sak bagus-baguse apa ya? Iki sak bagus-baguse maksudnya sing diwakili sopal wakilu tegese Allah kang den pasrahi. Wala haula lan ora ana daya kekuatan ngedohi maksiat lan batin. Wala kuwata lan ana kekuatan nglakoni taat lan batin. Illa angin ngono bila iklan pitulung Allah angalin kang ngati kang agung. Allahumma du Gusti Allah. Ini satu menungso amro lebaran sapa ingsun kamaring siran min hauli ing daya ingsun. Saing daya kula wa kuwati lan kuat kula. Ila haulika maring daya tuwan wa kuwati kalan kuat panja Allah madu Gusti Allah ini satu ingsun. Iku atakara bunga parak sapa ingsun ila kamaring panjenengan oleh ngeparak bisolawat kelan maca selawat ala sayyidina Muhammad abdika kang dadi kawula panjenengan abdi kelan dadi nabi panjawa rasulika lan dadi utusan panjenengan sayyidul mursalin kang dadi utusane para utusan salam keparing rahmat sapa Gusti Allah alaihi ngatasi nabi wa alaihi lan ngatasi mursalin ajmaina ya sekabehane Allahumma intisalan kono anut li amri kamaring perintah panjenengan wa tasdikon an benerake lahu yang maring nabi
wa mahatan lan demen ing dalem nabi. Allahumma wasaukan lan bronto ilai maring nabi wa tadiman lan ngagungake likodri maring derajate nabi walikoni lan koron walikonihi kuwi ditambahi titik walikonihi lan koronanane Nabi Muhammad iku alan alili dalika maring mengkono-kono takdir patakobal mongko kula aturi napa panjenengan ing selawat oleh napa mini saking ingsun jenengan tampani Gusti bifadlika sebab kelawan fadl panjenengan waja'al lan kula aturi dadosake panjenengan ingsun oleh dadake meningi badika saking kawula panjenengan sholihin kang soleh-soleh kabeh kang bagus kabeh wafikni lan kula aturi nulungi panjenengan oleh nulungi nang kita liki rahatia mari maca selawat ala dawami ngatasi langgeng. Allahumma bijahi kelawan derajat Nabi inda kang rasa panjenengan wa salam keparing rahmat sapa Allah Gusti Allah Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashab wa sabila ajma'ina ya sekabehane wa ba'da hada lan sause iki lah malahu min kiran sause kae maksude sause maca bismillah alhamdulillah kena lah ayo salim mongko maca sapa qori maksude wong alai ngatasé nabi makuli ismin sartane saben-saben asma ya kula yen to ngucap sapa qori oleh ngucapake Muhammadan sallallahu alaihi wasallam Ahmadan sallallahu alaihi wasallam ila akhirih tumeka akhire asma. Jadi sebelum membaca nama Nabi, membaca ini alhamdulillahirabbil alamin, segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Jadi pujian Allah itu lebih senang mendengar hambanya tatkala hamba itu memuji kepada Allah. Jadi sampean pron muni alhamdulillah. Allah itu senang dengan ucapanmu alhamdulillah. Allah lebih senang ucapanmu alhamdulillah daripada kamu punya dunia dan seisinya. Aja lebih senang kowe iso ngucapne alhamdulillah. Allah lebih senang itu dibanding kowe duwe donya lan saisine. Jajal mulya ora cangkeme awake dhewe. Mulya iso muni alhamdulillah ini masyaallah. Jadi yang patut dipuji hanyalah Allah. Nah, saya sendiri dulu merasakan seperti sing patut dipuji Allah. Makanya akhirnya saya muncul pujian ki hanyalah bagi Allah. Akhirnya pada diri saya sendiri muncul orang yang senang dipuji jadi balane Fir'aun mlebu neraka. Orang yang benci dicaci maki menjadi kawannya iblis masuk neraka. Qala Abu Ghali. Itu asal-asalnya sangka ngucapne alhamdulillah. Ya Allah, yang patut dipuji itu hanyalah Allah. Rabbil alamin, Tuhan yo ning ndi nggon panggon di mana saja berada, di alam mana saja berada. Yang patut dipuji itu hanyalah Allah. Makanya kalau kita dicaci maki, dicemooh orang, ya wajar. Karena yang patut dipuji hanyalah Allah. Makanya untuk membentengi diri kita itu rasakan orang senang dipuji menjadi kawannya Fir'aun mlebu neraka. Kuwi nggih awake dhewe. Makanya tatkala kita mengucapkan sami Allahu liman hamidah, Allah mendengar terhadap orang-orang yang memuji kepada Allah. Jajal. Oleh sampean ngrasakno masyaallah. Aku muji maring Allah itu didengar Allah. Jajal. Diperhatikan Allah, diperhitungkan Allah. Ya niki. Sami Allah liman hamidah. Rabbana lakal hamdu. Dikuatne. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'd. Ya Allah, ya Tuhan, segala puji bagimu sepenuh langit, sepenuh bumi, dan sepenuh setelah langit dan bumi. Yang patut dipuji hanyalah Allah. Maka Allah senang dengan hambanya tatkala hamba itu mengucapkan alhamdulillah.
dibanding hamba itu mempunyai dunia dan seisinya. Makanya ucapan-ucapan para malaikat-malaikatnya Allah, para rasul-rasulnya Allah, para nabi-nabinya Allah, para ulama-ulamanya Allah, para wali-walinya Allah, ucapannya Allah apa? Subhanallahi walhamdihi wa la ilaha wa la haula wa la yo kuwi ucapane mulakno ning abah bolak-balik diulang-ulang. Jadi gampang lah aku. Apa-apa kalau oleh abah sering disebut pasti itu luar biasa. Kowe lek bolak-balik disebut malah dianggap biasa. Jajal lek kowe bolak-balik untuk 1.000. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ngono to, Bro? Lah iya to. Ucapnya subhanallah alhamdulillah malah dianggap biasa. Lho kuwi sing ngendika apa? Cara ning hadis yo genah. Ya, keterangan yo genah. La haula itu adalah min kunuzil jannah. Jajal to. Min kunuzil ars. Ucapan la haula wala quwata illa billah itu termasuk sangka gudange ning ars. Sangka gudange gudang swarga. Jajal. Bahkan hadis sendiri juga menyatakan orang yang membaca subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar dan seterusnya itu membaca 4 kali di masjid nilainya sama seperti pahalanya orang sholat tahiyatul masjid. Jajal muni kuwi mau lho. Ya ning kene kadang kala subhanallah sak teruse koyo gugur ki tombo ngantuk. Mone maca subhanallah. Tuhan iki. Ya toh? Tuhan iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Wah, jadi orang gelem jawab piye? Kowe njaluk diwarai. Lu jarine cinta Rasul digertak ngono. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, kan datang dijejel nih kok. Belum ngono saja. Wis bolak-balik ngaji pirang-pirang tahun jajal to. Mun datang digetak dhisik anu. Berarti kowe iki tere atimu kosong selawat. Ngono terus tak kereng iki kowe. Ngono kowe ora trimo meneh malahan. Ketok kowe ciut ngantuk malus jelek, ketok kowe kira nyambung widan iki. Lho iya seperti ini. Subhan saudara Allah wa hasbiyallah, yang mencukupi diriku itu hanyalah Allah. Tapi sampean rasakno to, sampean itu dicukupi oleh Allah. Sampean rasakno, sampean bisa melihat, sampean bisa berjalan apa saja di dalam gerak dan diam kita, di mana saja berada. Maka sampean akan merasakan nikmatnya Allah. Kalau sampai sudah terasa merasakan nikmatnya Allah, dan sampai akan mudah kembali kepada Allah. Allahumma iso ngucapne hasbi Allah, ya Allah yang mencukupi aku, iso kedep, iso malah iso semua. Wa ni'mal wakil, sebaik-baik untuk penyerahan diri, sebaik-baik untuk penyerahan itu hanyalah kepada Allah. Jadi wakil dari Allah wis ora peduli malaikat roket atim barang. Wala haula, tiada daya menjauhi maksiat dohir dan batin. Dadi ora iso ngedoi maksiat dohir dan batin, maksiate mata kuping cangkem pikiran dengan ngene wewene nafsu sampai teko atine, sampai teko kerenteke. Dadi ngedoi maksiat saka main, saka narkoba, sapu-sapu, minuman keras, pil koplo, inek, ora iso awake dhewe ngedoi kabeh iki mau.
tanpa ada pertolongan Allah. Nah berarti kalau sampai merasakan seperti itu, berarti awake dhewe banyak mendapatkan pertolongan Allah. Maka nggak enak ucapan lek wis oke banget pitulunge Allah sing mbok rasane, ndak ada ucapan kecuali senyummu duhai manis sekali. Allahumma wala quwata, dan tidak bisa melakukan kekuatan taat. Awake dhewe ora iso nglakoni taat kecuali atas pertolongan Allah. Awake dhewe iso ngaji kuat iki lho sing nulungi Allah. Kowe iso melek sing nulungi Allah. Awake dhewe iso gateni sing nulungi Allah. Kowe iso lungguh sing nulungi Allah. Ngono-ngono ki ya rasakno. Bisa dipahami. Dirasakne. Engko sampean kok ibadah ya seneng, ngaji ya seneng. Allahu Akbar, ya Allah, kula diparingi saged takbir, saged ngangkat tangan, saged lambe kula kakek dosa, iso ngucapne Allahu Akbar dan seterusnya. Iso rukuk lho ya Allah, antarane pikiranku, kekarepanku, antarane hawaku, nafsuku, antarane boyokku, antarane belungku, ula-ula geger kuwi dingge rukuk ya gelem. Ya toh? Ajal kadung lara boyok, piye jare? Lah iya. Lu ngono-ngono ku ya rasakno. Kalau sampai merasakan seperti itu, nanti semuanya mengandung nilai-nilai ibadah. Saka kulite dhewe, daginge ade, otote dhewe, belunge dhewe, ruas-ruase awake dhewe. Allahumma Allah yang luhur, Allah yang agung. Allahumma inni abraku ilaika min hauli wa quwwati, ya Allah. Aku lebaran, ya Allah, aku terlepas. Aku tidak bisa apa-apa. Aku serahkan kepadamu dari daya dan kekuatanku. Dari daya dan kekuatanku aku terlepas, aku gak bisa apa-apa. Aku serahkan kepadamu ila haulika wa quwatika. Aku serahkan kepada daya dan kekuatan. Jadi makanya kadang-kala saya mengatakan, perkosalah dirimu, menyerahkan diri kepada Allah. Saya kita ngomongin diperkosa. Ya karena kowe ora diperkosa ya wangel ya iki. Maksud itu perkosa. Jadi kan kasar aku muni ngono kuwi. Iki kan buktine harus dimaknai kan rono ki. Allahumma inni ataghfirulaka bi sholawati, ya Allah. Allahumma sebenarnya ucapan yang merendahkan diri kepada Allah. Allahumma itu kalimat memohon kepada Allah dengan merendahkan diri, dengan tawadhu, dengan sopan santun. Sopan santune doer batin. Allahumma inni ataqarrabu ilaika, ya Allah, sesungguhnya aku mendekatkan kepadamu dengan membaca sholawat kepada Nabi Muhammad, yang Nabi Muhammad itu adalah hambamu. Hambanya Allah. Jadi ini saya sering mengatakan, orang menjadi hambanya Allah itu berat, istiqomah menjadi hambanya Allah itu lebih berat. Orang yang menjadi hambanya Allah diangkat menjadi nabinya Allah. Setelah jadi nabinya Allah diangkat meneh wa rasulika, dadi utusanmu. Bisa dipahami? Ya ngono kuwi proses iki ngono, abduka wa nabiyuka wa rasulika, sayyidul mursalin. Jadi nabimu, kekasihmu, beliau itu adalah pemimpin para utusan. Allahumma jajal. Jadi nabi ini awake dhewe iki ora kaya Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi Isa, enggak. Nabi awake dhewe hebat dhewe. Ora beja-bejane awake dhewe, sangatlah beruntung kita semuanya. Masa hidup kita oleh Allah dihidupkan setelah Sayyidul Mursalin diturunkan ke dunia. Kowe yo rasakno yo syukurono, kowe ben bersyukur dengan Nabi Muhammad. Kowe karo perjuangane wong tuamu eling. Apalagi perjuangan Rasulullah, perjuangannya Rasulullah untuk kakek nenek kita, untuk awake dhewe, untuk keturunane awake dhewe kabeh. Allahumma ngono lho, dirasakne to. Sallallahu alaihi wa alihi ajmain. Imtisalan li Amerika. Jadi saya mendekatkan kepadamu dengan membaca sholawat karena saya mengikuti perintahmu.
Wong maca sholawat itu menuruti perintahnya Allah. Jajal perintahnya Allah, mulane wah jan masyaallah. Lek kowe ora maca sholawat ki uripmu yo kenementen ngono lho. Wis perintahe Allah jan apa ki manfaate kautamane fadilah masyaallah. Mulane kitab Dalail nggone apa saya bertanya kok enggak ditulis kaifiyah, enggak ditulis fadilah. Fadilah napa bah? Ora iso ditulis. Karena terlalu banyaknya keutamaannya membaca sholawat. Ngono keterak ilmu liya, keterak ilmu Jawa tingkir ngene iso. Oh, geblek ya ora wis iki jan. Kumun aku yo iki. Ya saya sendiri ya pernah mengamalkan manaqib Syekh Abdul Qadir Jailani. Manaqib Syekh Abdul Qadir Jailani itu hebat. Syekh Abdul Qadir Jailani kuwi lho, karo wali-wali sing enek Indonesia iki ora enek apa-apane to. Wali-wali sing Indonesia lebih mulia Syekh Abdul Qadir Jailani, ngono lho. Lah itu saja saya dulu mengamalkan manaqib Syekh Abdul Qadir Jailani ning apa ditakoni. Syekh Abdul Qadir Jailani kuwi mah karo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuh apa nih? Betul tuh. Sangat termana Pak. Jadi Syekh Abdul Qadir Jailani karo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuwi mulya ndi, Mas? Nggih mulya Nabi, Pak. Ya wis lah. Ngono ki aku seleren maca manaqib Syekh Abdul Qadir Jailani. Ya gur dikendekane ngono kuwi lho. Ora kok dijelasne ora. Ya gur diomongi mar Syekh Abdul Qadir Jailani kuwi karo Nabi Muhammad mulya ndi, Mas? Mulya Nabi Muhammad, Pak. Ngono ya? Nggih, Pak. Aku leren ngapalne manaqib Syekh Abdul Qadir iki. Leren. Lah apa malah Joko Tingkir terus. Oh, alah dul cengok ya ora wis lho. Jadi cara diwalik sering saya mengatakan sapa mulyane barang sing mulya mongko wong kuwi dadi mulya. Jadi saya membaca sholawat itu karena mengikuti perintahmu. Wa tasdiqan lahu, dan saya membenarkan, saya yakin dengan Rasulullah. Wa mahabbatan fi, dan dengan dasar saya itu cinta kepada beliau. Allahumma, padahal Rasulullah SAW ngendika man ahbal mar'i yuhsarul alal mar'i. Barang siapa yang senang dengan seseorang, maka dia akan dikumpulkan dengan orang-orang yang dicintai. Allahumma, nek awake dhewe seneng Rasul, ya insyaallah awake dhewe bakal dikumpulne kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma wa sauqan ilaihi, dan saya rindu kepada beliau. Wa ta'dziman liqadri, dan saya mengagungkan derajatnya Nabi. Ngono lho, pengen dadi umatnya Nabi malah sing diwaca liya-liya. Malah oh, ala utek lah anu ya angel men lho ya iki kan. Wa waliqaulihi, dan karena keberadaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau itu memang ahlinya, beliau itu memang yang patut dimuliakan, diagungkan. Fataqabbalha minni, maka dari itu ya Allah, terimalah aku dengan anugerahmu ya Allah. Terimalah aku ya Allah dengan anugerahmu, bukan dengan sholawatku, bukan dengan amalku, bukan, anugerah Allah. Nah terus nek ono mboten usah maca sholawat lho Pak. Ya kowe ora maca sholawat berarti kowe ya ora entuk anugerah, ngono lho. Wong maca sholawat ki ya entuk anugerah, ngono lho. Mas. Nah, kowe entuk kebaikan, segala kebaikan zahir dan batin sebenarnya itu anugerah Allah, wis gampang. Wajali min ibadika selihin ya Allah, katekno,
dengan membaca sholawat, maka jadikanlah aku dari hamba-hambamu yang soleh. Jajal dong. Orang ge nulak ngene ngono macam-macam ora. Jajal dong. Maca sholawat dan dadi kawulane Allah sing soleh. Katekno nalika awake dhewe salat tahiyat akhir, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bermunajat berhadapan dengan Allah. Allah ngendika, "Assalamu alayka ayyuhan nabi." Keselamatan atas kamu wahai nabi. Nabi yo mesane Imron saanda-andane wala ibadillahi sholihin. Allahumma amin. Lah ngono lho. Dadi nek awake dhewe lek ngrasakne jadikanlah aku hamba-hambamu yang soleh. Hamba-hamba yang soleh ki sing disuwunke nabi. Maksud? Sing disuwunke nabi. Dadi nek kowe ngamini dongane nabi. Amin. Ya insyaallah dikabulne, pasti dikabulne lah ngono lho. Nah ngono ki yakin no. Wa wafiqni liqiraatiha. Ya Allah, tolonglah diriku. Nah, sampeyan kudu merasakan ngene. Ya Allah, tolonglah aku untuk membaca sholawat, maca dalail. Dadi ini kudune sampeyan ngrasa, ya Allah tolonglah aku. Ya jenengan tulungi mripanku diparingi kuat saged nyawang lambe kula saged maca. Kula nggih ditulungi saged ngrasakne, saged memahami. Muga kula ditulungi. Memang kula niku nuruti perintah panjenengan, memang kula niku bener nih Rasulullah, memang kula niku cinta Rasul, memang kula niku rindu Rasul. Dengan lantaran membaca sholat. Nah wafikni kuwi lho. Maksud gue. Maksud orang ini. Di mana nih? Jadi kadang-kala saya mengatakan tombo hati lima warnane maca Quran sa maknane, maca hadis sa maknane, maca donga sa maknane. Kuwi kola Abu Ali. Tenanan aku muni ngono ki anggitmu kuwi. Ya Allah tolonglah aku untuk membaca sholawat ala dawami terus menerus ya Allah, langgeng. Makanya Gusti kula mboten saged zikir teng panjenengan kejaba jenengan kang paring padha. Ya Allah kula mboten saged maca sholawat dumateng Rasulullah tanpa Engkau memberikan kekuatan padha ngono lho. Bisa dipahami? Nah, nggih. Jadi dengan membaca sholawat terus menerus, mengapa? Karena bijayi derajati, karena kemuliaan Rasul itu di sisimu jajal sisimu sallallahu wasallam. Dan semoga Allah memberikan rahmat atas Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Dan ini dirasani ya Allah, jadi Allah ki maringi rahmat ning Nabi Muhammad sangkek mulia. Nah sing ngono ki eneke ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katanya innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya kalimat itu sesungguhnya Allah dan malaikatnya Allah itu bersolawat kepada Nabi Muhammad. Ya ayyuhalladzina amanu shollu. Jadi kalau sholawatnya Allah kepada Nabi Muhammad itu Allah memberi. Kalau sholawatnya malaikat kepada Rasulullah itu memintakan rahmat. Kalau sholawatnya kita diperintahkan membaca sholawat fadilai kautamaane kanggo awake dhewe. Tapi kan ning kitab Sholeh Ngalih kan wakeh to manfaate. Sapa maca sholawat 1 kali dibalas 10 kali. Sapa maca sholawat 10 kali dibalas oleh Allah 100 kali. Sapa maca sholawat 100 kali maka oleh Allah dibalas 1000 kali.
Barang siapa yang membaca sholawat kepada Rasulullah SAW 1000 kali, maka orang itu akan bertemu dengan Rasulullah. Macam-macam, akeh banget. Jadi Allah memberikan rahmat kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi, rasa nih. Alihi itu adalah keluarga dan sahabat-sahabatnya. Tapi sampai kudune eling-eling, Rasulullah ngendika, al-mu'minu ali Muhammad. Orang yang mukmin itu termasuk keluarganya Nabi Muhammad. Nah, nek kudu dirasani ajmain. Wa bada'ata fayusalli. Jadi setelah membaca di atas itu, maka membaca sholawatlah kepada Nabi Muhammad ma'kuli ismin, beserta dari tiap-tiap nama. Tiap-tiap membaca nama Rasul, maksudnya orang itu mengucapkan umpamanya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya sallallahu alaihi wasallam diwaca. Nah iki pesane Abah, Jadi kalau orang Muhammadiyah biasanya kalau dia sholat itu tatkala tahiyat dia kan tidak membaca Sayyidina. Ngono toh? Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Saya dulu awalan ning apa ya ora oleh. Nek sholat ora oleh nggawa Sayyidina. Nggawa Sayyidina. Saya selalu pakai ya Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Tapi setelah akhir enek 10 tahun ya wis pokoknya keri-keri lah. Keri-keri. Apa saya setelah di sini ya? Ya wis ning kene. Nah terus nek umpamane saya tanya lagi, kalau pakai Sayyidina bagaimana, Pak? Enggak apa-apa. Akhirnya saya pakai kembali lagi membaca Sayyidina. Nah, tapi membaca Sayyidina di dalam sholat, tapi sampean jangan mengagungkan Rasulullah, nggak oleh. Karena orang sholat itu inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Maksud ya, jadi sholatku, ibadahku, hidup dan matiku hanya karena Allah. Jadi hanya membaca Sayyidina. Jadi orang lain ngagungke Rasul tatkala di dalam sholat, wes. Tapi kalau di luar sholat, kuwi ngendikane apa? Kowe lek di luar sholat, kudune dari maca nama Nabi, kudune tambahno dhewe Sayyidina Muhammad. Nah, iki kan gak enek tulisane Sayyidina toh. Nah, ning apa dingendikani weono dhewe, ngono. Maksud kan ya jane kowe lek paham-pahame ya. Lek kowe gelem paham-pahame, aku dhewe lek maca Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika biasane ya tak tambahi. Sing sering ya tak Sayyidina Muhammad tak tambahi. Jadi ini dieling-eling, kalau di luar sholat sampean kalau membaca menyebut nama Nabi harus ditambahi Sayyidina, nah ditambahi. Bahkan nama Nabi yang lain ya kok nambahi, tambahi ya mulya nih Sayyidina ya mulya nih lah. Ayakulu tau ngucapake sapa qari Allahumma sholli wa sallim. Allahumma dukuza salim mugi paring panjenengan wa salim mugi paring salam pengalaman ing atase wong ismuhu kang utahe asmane man iku Muhammad Allahumma sholli Allahumma dukuza salim mugi paring rahmah wa salim mugi paring salam ala man ing atase wong ismu kang asmane man iku Ahmadun Ahmad sallallahu lah ya cara keterangannya ngono diterusne ning halaman 12. Yabda'u musolli ala nabi yabda'u ngawiti
yabda'u ngawitono sira ya ngawiti lah. Yabda'u ngawiti sapa musallin wong kang maca selawat ala nabi ngasate Nabi Muhammad biadal kalimatin kelawan iklan pira-pira kalimat tabarokan kono ngalep barokah kono ngalep kebagusan dia kelawan kalimat wa yautai kalimat iku hadiah iki kalimat Allahumma ini satu nawa itu niat sapa ingsun bisolati kelan maca selawat bisolati kelawan maca selawat ingsun ala nabi ngatasi Nabi Muhammad intisalan korona li Amerika maring perintah Tuhan watas dikelan beneran kili nabi wika maring nabi panjenengan rupane Sayyidina Muhammad wa mahabbatan lan korona demen bihin dalam nabi waso kalam bronto ilai maring nabi watati melaneng bunga kili kodri maring derajat nabi wali kaunihi lan korona nabi ku ahlan dati alili dalika maring mengkono-kono ya dipuji kae mata kopal kula aturi nampa panjenengan ha ing selawat mini saking ingsun bi fadlika wa isanika wa azil lan mugi ngilangake panjenengan hijabal Plastin yo aling-alinge rupa lalingan kolbi anto saking ingsun waja'al lan dadose panjenengan ingsun mengibadika sing pira-pira kaule panjenengan sholihin kang saleh-saleh kabeh Allahumma Gusti Allah zid kula aturi nambahi tuan hu ing nabi apane sarofan mulyane ala sarofi ngatasi kemuliaane nabi alladzi ya mulya awlai tahu kang paring tuan ing nabi wa izan lan kamulyane ala izi ngatasi mulyane nabi alladzi ya mulya ahtai tahu kang paring tuan ing nabi wa nuran dadi nur ala nuri ngatasi nur nabi alladzi ya nur minu saking nur olah tau kang wis dadake tuan ing nabi minu saking nur to minu saking latir nabi padha wae wa alama qaulan engat wa alama qaulan luwih luhur-luhure derajat nabi fi maqamatil mursalin ing dalem pira-pira derajate para utusan wa darajatul lan derajat luhure nabi fi darajatin nabiyina ing dalem pira-pira derajate para nabi wa as'aluka lan nyun sapa ingsun kaing panjenengan ridho kaing ridho panjenengan wa ridho lan ridhone nabi Allahumma ya rabbal alamin duh pangeran kang alam kabeh mengirani alam kabeh malafiat saratane waras taimatan kang langgeng wal mauti lan mati ala kitab ing atase netepi kitab Quran wa sunnati lan netepi kitab hadis wa jamatilan ya netepi to sepakate ahli sunnah wal jamaah maksudnya ngono wa kalimatu syahadati lan netepi kalimat syahadat ala hakikat yang atase sejatine kalimat syahadat menggairi tabdil saking tanpa ganti wala targhiri lan tanpa waqfir lan kula aturi ngapura panjenengan limaring ingsun main dosa irtakab tuhu kang wis nglakoni sapa ingsun ing dampung bi fadlika lan anugrah wajudika lan lomo panjenengan wa karimi lan mulai panjenengan ya arhamar rahimin dan kang luwih welas-welase wong kang welas Allahumma jadi orang yang membaca sholawat itu dimulai orang yang membaca sholawat itu dimulai dengan beberapa kalimat karena agar mendapatkan kebaikan-kebaikan dari kalimat itu. Jadi sampean dhewe yo ngrasakne ngrene maksudnya. Pemene awake dhewe maca bismillahirrahmanirrahim ya Allah. Atase awake dhewe iso maca bismillah. Nah, sampean ngrasakne ngono kuwi sampean nanti akan mendapat barokahnya kebaikan-kebaikan mengucapkan lafaz bismillah ngono lho. Awake dhewe maca bismillah malah dianggap biasa iki ngono lho. Dadi biasa dadine. Nah ngono. Lho Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Muhammad ikra ya Muhammad ikra ya Muhammad ikra. Rasul lho gak kersa. Tatkala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau di dalam Gua Hira setelah 40 hari beliau ditemui oleh malaikat Jibril. Ikra ya Muhammad, ikra ya Muhammad. Setelah biismi rabbika dengan menyebut nama Tuhanmu baru Rasul kerso. Lah awake maca bismillah nyebut asma Allah ora? Nah yang ngono lho. Itu sebutane Rasul. Mosok awake dhewe ora ngrasakne. Jadi kalimat itu sebelum membaca sholawat ini Allahumma inni nawaitu ya Allah
sesungguhnya aku berniat, ini cara bahasa Indonesia nih, sesungguhnya aku berniat membaca sholawat kepada Nabi Muhammad untuk mengikuti perintahmu, membenarkan nabimu, cinta kepada nabimu, rindu kepada nabimu, dan memuliakan derajatnya nabimu. Nah, boleh di bahasa Indonesia nih ngono kuwi. Tak terus nih, walikoni al. Karena memang beliau itulah yang pantas. Makanya karena beliau itu ahlinya ahli mulia. Melana lek awake dhewe ora ahli to. Sing ahli mulia nabi. Lidalika. Maka dari itu ya Allah, terimalah atas semuanya itu dariku. Tapi terimalah itu dengan anugerahmu, bukan dengan saya membaca sholawat. Ya turun ini kan maca sholawat. Iya memang iya. Maksudnya kuwi dengan anugerah Allah. Ya kuwi maca sholawat ki ya wis entuk anugerah Allah. Terus engko maca sholawat entuk anugerah meneh ngono lho maksude. Maksud ngono ya. Wajil hijabaka ghaflatin ya Allah, hilangkan dariku hijabnya atau penghalang lupa dari hatiku. Jadi ini awake dhewe ora iso eling maring Allah, awake dhewe ora iso eling maring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lek Allah sing ora ngilangi. Berarti lek awake dhewe iso zikir maring Allah, iso maca selawat maring Rasul, itu yang menghilangkan penghalang itu hakikatnya Allah. Dirasane to. Wis saiki rasa ado pemoimpron klilipen ora iso melek ngono ya. Uwal dilai kok disebul kancane terus ilang. Lah orang ngono sampai dijupuk kancane seneng ora kowe? Lho moto klilipan wae lho terus ilang. Terus sehat ya ngilangi klilip lho kowe seneng ora? Seneng. Nek Allah ngilangi klilipe atimu ki lho kowe ora seneng marang pangeran. Tenan-tenan berarti lah iya toh. Makanya saya sering mengatakan duh Gusti kula mboten saged zikir teng panjenengan kejaba jenengan kang paring ngono lho. Karena sing iso maringi zikir Allah klilipe ati iki lho. Ya hijab iki lho maksude. Wajar min ibadika ya Allah ya Tuhanku dengan anugerahmu maka jadikanlah aku hamba-hambamu ya soleh. Allahumma situ sarofan ya Allah tambahkanlah mulianya Nabi atas kemuliaannya. Nabi itu pun mulia, jenengan tambahi mulia Gusti. Alladzi aulatahu yang telah engkau memberikan kepada Nabi kemuliaan atas kemuliaannya Nabi. Jangan tambahi mulia. Alladzi ataitahu yaitu kemuliaan itu yang telah kau berikan kepada Nabi. Wa nurun ala nuri dan berikanlah nur, tambahkanlah nur atas kemuliaannya, nurnya Nabi. Allahumma alladzi minhu khalaqtahu yang telah engkau jadikan kepada Nabi yaitu seluhur-luhurnya derajatnya Nabi atas ngono kuwi utawa makom-makome para rasul. Dadi rasul kuwi Nabi Muhammad, beliau yang paling mulia di antara para rasul. Wa darajatu fi darajati nabi dan derajatnya paling mulia dewe dengan derajatnya para nabi. Wa as'aluka ridhoka ya Allah, aku minta kepadamu ridho dan ridhonya Nabi Muhammad. Nah, ikate lagi. Kadang kala lek kowe ngatene aku ndonga, tapi kowe yo nyangono ngene. Allah, aku minta ridhomu, ridho nabimu, dan ridho guruku. Ini saya yang mengatakan. Lho lek kowe ora tau mbok ucapne kowe yo ilmu manfaat yo angel. Lho saya sendiri Mas. Cara ning dalem gone apa? Aku kon donga. Ku ape kon rebutan donga kon donga ning dalem ora nek sing wani donga. Akhire mbok balik nek aku nek. Pun anu jenengan Pak Haji donga. Lek donga yo cewek. Allahumma nas'aluka ridhoka wa ridho rasulika Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ridho Syekh wa Ustadi Syed Ahmad Ali Al-Qadir Al-Hasani paham wis Robana atina bidunya hasanah wa la waqina adzab. Tak dongane ngono wis nangis kabeh. Masalah disebut apa mandi ngono lho.
Lah santri jatah besar disebut apa kan? Mandi toh. Lho kaya antara disebut apa ya mandi deh iki. Kowe lek orang ini kualat karo apa ya. Tapi disebut Allah malah ratek mandi. Kan kurang ajar gundul ngono ya. Lho iya kowe iki kualik gak krasa. Ngono lho. Disebut Allah awake dhewe kudune luwih ngrasane mandi, disebut Rasul awake dhewe banget ngrasane mandi, disebut Abah yo mandi. Allahumma. Nah, ngono carane. Dan saya sendiri ya seperti itu ya Allah. Kula nyuwun ridhone panjenengan, ridhone Nabi panjenengan, ridhone guru kula. Allahumma. Sampeyan ya sing telaten. Krana kuwi kaitane getah. Ridho Allah bi ridhol walidaini. Ridhone Allah iki kanthi ridhone wong tua loro. Hakikate wong tua loro itu bi abi wa ummi anta ya Rasulullah. Wahai Rasul, engkau adalah sebagai ayah dan ibuku. Padha wae jenengan bagaikan ayah dan ibu saya. Allahumma. Lha kowe nganggep gurumu ora ngono kuwi, kowe gampang belingan karo gurumu, ngono lho. Lah ora mbok gem ngono iki gampang bantahan, gampang brengkelan. Naudzubillah ini, nah ngono. Malafiyah sartane waras daimatin kanglan. Ya Allah, aku minta ridhomu dan ridho nabimu, ya Rabbal. Malafiyah sartane waras yang terus menerus. Ngafiyah, memang maknane waras. Tapi secara makna batin ya, ngafiyah kuwi sadar, sabar, syukur, qanaah. Nah, baru kau sampai mencapai fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Maksud engko waras awake to. Awakmu waras ngantukan atimu ates juga apa ya iki. Afiyah iki waras dohir batin. Maksud jadi sadar, sabar, syukur, qanaah. Ngafiyah ngono kuwi. Daimatin kang terus menerus wal mauti lan mati ngala kitab ya Allah, serta aku minta ridhomu dan berilah aku mati menetapi kitab, mati menetapi sunnah nabimu Nabi Muhammad, wal jamaah dan jamaah, artinya ya jamaah lah, ahli sunnah wal jamaah, dan kau tetapkan aku mati dalam keadaan kalimat syahadat. Ya maksudnya kuwi ora kalimat syahadat, memang gen dipaham disebut kalimat syahadat. Tapi jane yo ora yo syahadat ngono. Nah, syahadat ki lek diomongke ning aku muni yo kudune netepi syahadat. Nah, lek tak omongke ning kowe kan kudune yo syahadat. Nah, nggih pahamne ning kowe kudune kalimat syahadat. Jane orang kalimat yo syahadat, ngono lho. Maksud gue syahadat kuwi yo saiki lho pomone Imron kuwi ngerti manuk derkuku. Pron. Kalau manuk derkuku. Imron ngerti. Pron. Kalau manuk terkuku, wah merebeki, ngerti aku. Lo rasa diomongin masih meneng tak paham tak Imron? Layu lo. Nah itulah syahadat. Allah Imron wis nyakseni karo manuk terkuku ni Imron maksudnya. Imron kan paham kalau karo manuk Imron. Lah sing ngeseni terkukune Imron ora Imron dhewe sapa ya. Nah, syahadat ku bersaksi, syahadat ku ngerti, syahadat tu paham. Allahumma syahadat ki ngrasakne. Alam hakikati syahadat. Min ghairi tabdil wala taghir. Tanpa ada pengganti, tanpa berubah. Waghfirli, ya Allah, ampunilah aku. Nah, sampeyan lek pemene muni waghfirli, ampunilah aku yo sekabehane
padha kaya Allah ngendika ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fisilmi kafah wang padha iman mlebu Islam sing sekabehane kulukum ra'in wa mas'ulun an ra'yatihi. Setiap kamu itu adalah pemimpin dan pemimpin itu ditanyai tentang apa yang kamu pimpin. Ku anfusakum wa ahlikum nar wa qutuhan nasu wal hijarah. Jagalah dirimu dan keluargamu. Waghfirli line iki kabeh. Line iki kabeh, Bro. Aja mbok tambahi PE lho, Bro. Nek wedhus PE gak apa-apa. Ya, dadi iki kabeh ku rambut, kulit kabeh bojo anak sak teruse. Jadi paham? Tapi lek kowe arep ngrasakne sak teruse keluarga sak teruse, rasakno awakmu dhewe dhisik. Nang awakmu dhewe kabeh, saya yakin nanti akan berkembang neng kabeh. Wa birima itaku ya Allah ampunilah aku apa-apa yang aku lakukan dengan anugerahmu dan dermawanmu dan karommu ya arhamar rahimin. Allah yang paling mengasihi daripada orang-orang yang mengasihi. Sing ngasihi awake dhewe iso kedhep iso melek waras iso mlaku iso ngeden nguyuh ngising Allah iso ngomong sing maringi pokoknya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Subhan